siring tulat melap dan maradyo minung sintong apa mapanis koro karang dia tumyung jaman murwo dinar ditameng lalu pemangga teka pasar hingga bito tanpun renggeng berlambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murweng koto sebebian dumadining wayang murwo Borakani kondoli narik runtuting boso dongeng gunung kan buksino gilir kemanti teman tadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan kang kartu mangkar koyo sunari jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandani dateng keng madani kekuwung projo ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik dalmo luhur datanan kulung priyandatkan kasor ing sesami yen to global rabat keprabon sadal mangke tema pendhidhi pinunggal kang kawicarita prisat juga santo paramus tinggil brapul pelenggadhan naket dening Sri Naranata datang gantun semambung pasibaning senopati kedu tetanggulaning kewuh praja ing Dwarawati satreng garba rucirat den Harya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunthring ya Tambak Yuda ya Yuyudana Satya Sekti Kalintang jayaning perang bebasan kinanta mendat jinira menter tinumbak bengkung sinunduk utung ing alun-alun hambutak gendera rentek unggul-unggul kekiter hangendanu yayeng montun mau selabu ndot
pangrasaning pun Kakang Tan Prabito pun Kakang kaya dene kundur marang Projeng Mandura. Sesuk mangsa kala nyenana kaludhangan ingkang mirunggan. Kula warga Ndarawati ketinju marang Projeng Mandura. Ilangna jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Rundi. Mandura karengku kaya dene Ndarawati. Yai Prabu Ndawaraka. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten andadosaken bombong raos ing manahipun ingkang rayi Ndarawati. Semanten Kaka Prabu daya-daya kula cemadhong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka Kanjeng Kaka Prabu keparang rawuh wonten ing Projeng Ndarawati menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing para kadang sentana sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati Kaka Prabu Kresna kula wonten maring adhaku netepi marang darmaning wong tuwa. Gandeng siadal pun Kakang wis ora kagungan wong tuwa, mula kadang werda ing minangka dadi suling wong tuamu. Mula wis jamak lumrahe pendak-pendak aku suwanung ning Projeng Ndarawati sepisan tilik kayunan ning siadi sak keluarga. Ing ngangka loro tepi marang darmaning wong tuwa syukur dene ri kelenggan sak mengko para kula wangsa ing Ndarawati tansah pinayungan jiwananing Hyang Mahanasa. Wong dene dungkap ing ngangka loro
Sawanipun Kakang Nirmala Jendrawati iki bakal nyatakake pawarta ing wis bineta mbok bakul sinambi wara. Persasat jagat ingkang kebrepeken. Apa pancen kabar iki mau kepara nyata? Apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran? Kresna, ndak jaluk aja walang ati ora sah sangga runggi. Matura kelawan kula Kakang ingkang prasaja jumbuh kelawan mungkin ndak takokake marang sira Yayi Ndrawati. Koko Prabu badhe ndangu menapa? Apa pancen kepara nyata wis ana telung candra kelungguhan iki Arjuna kadangmu ing Madukara ninggal kasatriyan Madukara ninggal kewajiban negara Ngamarta malah kabar sing ora ngepenakake pikiringipun Kakang Sembadra bali marang Ndrawati kabar iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran sira Yayi aja nganti sangga runggi prasaja karo pun Kakang Yayi Prabu Kresna Handra ingkang puspitorum kasiring samirana mrih Yayi Prabu barang pun Kakang nyuwun mriksa babagan kadang wing Madukara ya ing panengasi Arjuna lah kok pasuryaning Syadi katon rengu cawus gewayane Koko Prabu Yayi Prabu Ndrawati piye estunipun kula ngawontenaken pasewakan menika inggih badhe angrembak perkawis kadang paduka inggih menika pun Nyai Arjuna anggenipun sampun tigang condre tangleng kaningga dinten sak mangke menika nilar dhateng kasatriyan Madukara miwah nilar kewajibaning kasatriyan negari Ngamarta malah sak mangke sampun wonten setunggal condra menika kadang paduka Yayi Wara Sembadra nilar kasatriyan Madukara tumunten mapan wonten negari ing Ndrawati Koko Prabu alah jagat dewa bathara jagat pangestu Ndara lah yen kaya ngono pancen bener kabar sing tak tampa pancen Janaka wis watara lama iki ninggal kasatriyan Madukara lan Sembadra purik ana ing negara Ndrawati rak ngono to inggih kasihan mekaten kok Kresna ora pisan ora pindha Janaka mesti ninggal marang kasatriyan marambah makaping-kaping pendak-pendak Janaka ninggal marang kewajiban ninggal marang negara Ngamarta ninggal marang kasatriyan Madukara yen bab perkara Janaka nggone lunga saka kasatriyan wae ora dadi perkara ning wis ping pira aku tak takon karo Yayi Prabu Ndrawati Sembadra bali marang negara Ndrawati iki mengko doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Sembadra kuwi ora digatekake dening Janaka. Janaka kurang nggone tanggung jawab lawan garwane. Monggo yen to Janaka iki mengko ora bali marang kasatriyan Madukara, tegese Sembadra rondo. Mongko wong rondo kuwi nadyan le mlaku wis dijinjet-jinjet
mesa dirasani karo sanak kadang tangga teparu. Inggih. Mila mekaten Koko Prabu. Kanan ingkang mengkene mau sing wirang dudu pun Kakang dhewe. Sing wirang klebu Siadi. Merga Sembadra ki kadangmu, Sembadra ki adiku wadon. Iki kabeh dumadi merga saka Yai Kresna ingkang ora gelem mituhu marang dawuhing Baladewa. Mboten mituhu perkawis menapa Koko Prabu? Biyen nalika Siadar ngrabeke Wara Sembadra pun Kakang wis matur karo Siadi yen to Sembadra dirabeki karo Si Burisrawa. Nanging Siadi puguh ngrabekake Sembadra kelawan Janaka. Monggo nyatane saiki coba tontonan. Nadan Arjuna kuwi persasat baguse tanpa timbang. Nanging sing jeneng kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Baguse Janaka kuwi ora tumus tekaning lahir batin. Buktine pendak-pendak dheweke nglungani kasatriyan Madukara, pendak-pendak dheweke nglungani marang kewajibaning kasatriyan. Ngono kuwi jenenge wong lanang sing kurang tanggung jawab. Yen biyen tak rabeki karo Burisrawa, Siadi nayogyani, nadyan Burisrawa kae agal growal-growal. Wonge sarwa kuciwa kaya ngono ning aku percaya tresnane kelawan garwa malah ngungkuli kalang si Janaka. Inggih Koko Prabu. Ya. Mula babagan perkara iki ora dadak digelani. Wis prestekno wae Janaka mati. Lho mangke rumiyin. Arjuna nembe mindran saking kasatriyan lan dereng wonten pawarta menawi Janaka menika sirna. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu lajeng paring dawuh mekaten. Lho, kanthi pawadanan dasar aja nganti Sembadra kuwi keloro-loro uripe. Nadyan ragane katon seger ning batine remuk, mung pendak-pendak ditinggal lunga karo sing lanang. Pendak-pendak ditinggal minggat karo sing lanang. Mula rasa dadak dibalekke karo si Janaka. Wis meng ning Darawati wae rasa dadak dibalekke ning Madukara. Aku mungkin bakal mboyong para Sembadra tak rabekke karo Burisrawa. Nuwun sewu, lajeng menika tata cara pundi cobi kula nyuwun mriksa. Wong sing jeneng wong omah-omah durung pegat sarta durung wonten tandha-tandha menawi ingkang jaler menika sampun ngemoye ingkang setri lajeng panjenengan nglamar dhateng Sembadra badhe dipun rabekaken kan Burisrawa. Menika mangke menawi Janaka inggih to menawi boten wangsul dhateng kasatriyan. Nanging menawi Janaka wangsul dhateng kasatriyan menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan tartemtu dados gegeran. Wontene gegeran menika sinten ingkang mletekaken geni mboten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu tak tanggunge ora usah wedi. Yen pancen Janaka iki mengko ora trima Sembadra tak dawuh karo Si Burisrawa. Ala becik bener luput pun Kakang bakal nyangga. Sabab ngene ya. Yen nganti keterus-terus jak Sembadra iki mengko dadi bojone Janaka tanpa runga iki mengko kowe karo aku mung bakal kelangan adi wedok. Liripun kados pundi? Siji tansah ditinggal lunga karo sing lanang, Janaka mesti lunga. Angka loro mongko Janaka ki nek lunga ki ora kok perkara dheweke iki nggayuh apa ta apa ning bali mesti nggawa bojo. Lah kuwi lho sing ora penak ning kono kuwi. Sembadra ki wis keloro-loro wis diwayuh karo Sri Kandi, Manuhara, Larasati, Dresana lan sak piturute. Iki mengko nek bali nggawa wong wadon meneh piye rasane coba? Apa ora jeneng remuk rempuh dadi bubuk atine si Wara Sembadra. Nuwun sewu. Janaka kesah menika dereng kantenan menawi lajeng pados garwa malih Koko Prabu mergi kula menika apal kalian pambeganipun Janaka. Pambegane Janaka menawi kesah menika wonten tigang perkawis apa wae. Setunggal wiku Aldaka, angka kalih payu katemping Samirana, angka 3 kenya jinatu krama. Kuwi basa apa meneh kuwi kaya ngono. Siji mau apa? Wiku Aldaka. Wiku Aldaka tegese apa? Wiku Aldaka menika Janaka kesah. Menika menawi wonten pandhita ingkang wegik, pandhita ingkang pinter, tur pandhita ingkang digdaya. Janaka mboten badhe kantun tansah badhe suwita dhateng pandhita menika kala wau. Mboten pati-pati jugaranggenipun suwita dhateng Brahmana kala wau menawi dereng telas ngelmuning Brahmana. Mila Janaka menika mboten aneh menawi dados pitataning jalma unusaning titah. Lah nek lungane golek Brahmana terus sinau meguru kuwi apik. Jenenge apa kuwi mau? Wiku Aldaka. Ha. Sing angka 2 payu katemping Samirana.
payo kok Prabu. Janaka numpak bis lho mboten. Payo katemping samirana. Kuwi tegese apa? Menawi wonten satunggiling nalindra utawi negaring ketekan mengsah, Janaka menika satriyaning jagat. Tanpa dipun perintah, tertentu Janaka ngrencangi dhateng negaring ketekan parang muka menika sarana ngisas dhateng angkara murka Prabu. Ya, kuwi apik. Kuwi kuwadaka payo katemping samirana kuwi becik. Ya muga-muga wae lumane Janaka golek brahmana utawa ngisas para wong duwe atak angkara murka budi candala. Lah ing angka 3. Lah sing telu apa? Kenya jinatu krama. Kenya jinatu krama ki tegese piye? Janaka menika mboten badhe kendhat. Tansah badhe nderek nglamar menawi wonten putri ingkang ayu, tuwin wonten wanudya ingkang sulistya ing warna. Lah iki sing aku ora seneng. Iki sing aku ora cocok. Pendak-pendak ana wong wadon ayu dipek Janaka, pendak-pendak ana wadon ayu dipek Janaka. Terus liyane iki dokomanan apa coba aku tak takon. Nuwun sewu, nanging sampun ngantos panjenenganipun Kaka Prabu mboten nggadahi pamitang. Lho, pitungane Janaka menika menawi dhaup kaliyan setunggiling pawestri menika dipun netang. Diitung tegese piye? Pawestri menika kala wau kedunungan kanugrahan menapa mboten tegesipun saged ngangkat derajatipun piyai kakung menapa mboten. Amargi sakmangke ngaten Kaka Prabu. Racak-racakipun nadyan sulistya ing warna nanging mboten tumus tekaning lair batos menika ugi kathah. Nanging raganipun sarwa kuciwa, nanging batosipun menika resik suci dumugi ning batos menika ugi kathah. Mila ingkang dipun wengku garwa dening Janaka menika mboten ngemungaken putri ingkang sulistya ing warna, nanging Janaka tartemtu badhe ngginakaken paningal batosipun niti priksa dhateng wanita menika kala wau. Menawi saged nginggahaken derajatipun piyai kakung tartemtu dipun wengku garwa, nanging menawi wanita ingkang bedal kados jaran ucul tansah ngendhak karepane Janaka kuwi ora apik. Tumrap aku sing dadi karemen Janaka kuwi ora apik lan ora wajib ditiru dening sapa wae. Coba kula wonten paring dawuh rembukaning bapak wong tuamu iki dadi kaca benggala. Bapakmu lan aku ngrembug perkara pamanmu. Mula kowe kuwi duwe kesinungan rupa bagus ning aja dienggo kementhus. Inggih ngestaken dawuh. Aja tukmis. Inggih ngestaken dawuh. Upama sesuk kowe duwe bojo, pilihan bojomu ki sing iso ngunggahke derajate kelawan wong lanang sarta tresnanana garwamu sombo tresnanana bojomu aja pijer mbok tinggal lunga aja pijer mbok tinggal meguru noko kowe iki pati kok omonganmu teng celebung sak penake dhewe iki nang kedaton ora sak penakmu dhewe nyuwun pangapunten awit kula menika asring kempal kalian tiang-tiang tangga tepale sak kiwa tengen kula menika bahasanipun sampun malik sedaya ning kowe aja malik mboten jineng kowe abdi ning Nalendra ora sak penakmu dhewe nggonmu nata basa inggih iki ning kraton ngestaken dawuh. Kula Kang Saka kuwi Kresna, dina samengko pancen tak blabari sejatining pun Kakang Prapta ing negara Ndrawati iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus Kyai Prabu Duryudana nampa penangise adhiku lanang si Burisrawa. Yen to isa ora isa pun Kakang kudu ndhaupake Burisrawa kelawan si Sembadra. Mula gandeng Sembadra saiki ditinggal lunga karo Janaka. Ndak boyonge ning negara Ngastina. Dhaup karo si Burisrawa. Si Adi ora usah kuwatir yen ana muga ning adimu Madukara, adimu Panengah, aku sing bakal tanggung jawab. Aku sing bakal tanggung jawab perkara iki, Kyai Prabu Ndrawati. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrake nawang sesangka Narendra Mbekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kura-kura rek kiri prananggana magawe gelarira wang
dumadaning pasewakan negaring Ndorowati. Nalika semanten samya midhangetaken panganggenipun nata ing Mandura, tuwin nata ing Ndorowati. Dadya samya tumungkul ing Kisma jrih lawan wisesaning nata ing Ndoraka. Datan mubah, datan musik nata ing Ndorowati dupi midhanget sabdanipun ing Raka ing Mandura nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujare waganten wardu jare wangecohna durung abang tul manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tengeping punika sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan saka kake gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun panengdak Pandhawa satra ing Jodipati Raden Harya Werkudara. Akarya kaget kang samumunga mangkrong bareng kawula iki kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan menehi dalan Jawa menehi dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra dencengan ya jagat waisanmu Bathara wayah Bathara jagat kaya ora pangling kadangku ing Jodipati Dimas Werkudara ingkang prapta ing Mrejing Dwarapa Yayi padha kanthi Raja Sapraptanira Dimas Werkudara. Wah. Prasna kakangku ya.
Slamet tekaku ora remulan sewiji apa aku ngaturake basa aku atur. Iya Dimas Datompo liwat pangestunipun Kakang Tampanana dagegem dadekake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Pandhararja sapraptamu. Baladewa kakangku slamet tekaku aku ngaturake basa aku katur. Datompo siadi ngabekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana dagegem dadekake jimat. Nuwun sewu, Paman. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman Jodipati. Samba anakku cah bagus. Ndak tampa ngabekti karo wong tuwa. Pangestune bapakmu Jodipati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, bungkik ya. Ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Raden kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Kakang Udawa ya. Ndak tampa tiba sepadha-padha niki dipun sekejaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning negara Indrawati. Kakang Udawa Werkudara gawe kaget sowaning syadya ning Praja Indrawati marata gage matura ana wigati apa lan saka kareping syadi pribadi apa pancen diutus dening Yayi Prabu Punta. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ing sepisan aku ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka loro. Sowanku ning Praja Indrawati ngabarake marang Kresna kakangku yen to dina samengko negara Ngamarta komplang. Lho. Komplang sababe apa? Ngerti yo. Wis watara ana 3 candra iki. Ngamarta ditinggal dening Janaka. Wekasan durung nganti ketemu menyang endi nggone upaya lungane Janaka. Aku wis budidaya munggah gunung jegur segara. Ewadene ora ngerti menyang endi dununge Janaka kedadak babak nglayoni jujul Hanusuli. Ora ming Janaka sing ninggal marang negara Ngamarta nanging klebu anakku lanang Antarja ya ilang. Gatotkaca ya ora ana. Abimanyu ya ora ana. Wah, pepes Bayu Kang Tapis. Padha menyang endi dununge ora dingerteni. Dadi bingung atiku. Klebu mbarep kakangku uga rumangsa kodheng penggalihe. Lho dadi sing ninggal Praja Ngamarta kuwi ora ming Janaka. Ora. Lebu anakmu lanang Antarja Gatotkaca, Abimanyu ya melu lunga. Iya, lho ledan. Weh ladala. Lunga kok rombongan ki do nendi? Wah, aku dhewe ora ngerti. Tumuli barep kakangku utusan karo Werkudara supaya sowan Kresna kakangku ingkang wigatine nyatakake apa pancen bener Sembadra bali ning Ndrawati. Iya, Dimas. Sak candra iki kadangmu Wara Sembadra mapan ning Praja Ndrawati merga ditinggal karo Janaka. Kersane Yayi Prabu Darmakusuma paring dawuh kaya mengkono, piye Dimas? Merga mbarep entuk wangsit bisane timbul Janaka, Antarja, Gatotkaca, Abimanyu lan liya-liyane sing padha ninggal marang kasatriyane dhewe-dhewe. Lamun negara Ngamarta tinunggon para Sembadra. Mula wektu dina iki sowanku menyang ngersaning Kresna kakangku diutus barep kakangku supaya mboyong para Sembadra menyang negara Ngamarta. Dadi srana timbuling Janaka lan anak-anakku kabeh sing padha ninggal marang kasatriyane Kresna kakangku. Kagatrisang kapirangu prinanggul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing Werkudara Kresna kakangku piye?
yen Syadi sowan ning Praja Indrawati wigatine diutus dening Kyai Prabu Darma Kusuma supaya mboyong marang para Sembadra. Yayi, aja gelo rasamu kowe tak jarwani ya Dimas. Upama ta sowaning Syadi ki mau rada mruput mesti wae Sembadra kelakon tok boyong. Nanging ngerti ya, lamun rawuhing Syadi ning Praja Indrawati iki mau kalah dhisik karo rawuhing Kyai Koko Prabu Baladewa ing wigati uga mboyong marang para Sembadra. Baladewa kakangku arep mboyong para Sembadra. Arep gawe apa? Werkudara. Gandeng Sembadra wis bola-bali ditinggal karo Janaka. Mula penggaliing Koko Prabu Mandura duwe iguh pratikel lamun Sembadra bakal diboyong marang Projeng Mandura. Ing wigatine Sembadra bakal didhawuhake karo Si Burisrawa. Merga saka penggaling Koko Prabu Baladewa yen to Sembadra keterus-terus nggone dadi bojone Janaka, kan wurunga bakal nglonggo ati, tegese atine adiku wadon Wara Sembadra mesti mung bakal remuk. Merga ora tau digatekake dening si Janaka, luwe-luwe Janaka kuwi raben. Mesti wae bakal saya gawe lara atine ngadiku Wara Sembadra. Mula penggaling Koko Prabu tumuli duwe ego pratikel bakal dirabekake karo Burisrawa. Mula sing gedhe pangapuramu Werkudara yen to Syadi bakal mboyong Wara Sembadra, babakan iki ndak jaluk kowe rembugan sing apik-apik karo Koko Prabu. Aja nganti dadi daredah. Sabab aku ngerti pambeganing Werkudara karo Koko Prabu Baladewa kuwi meh padha kau dosa. Tur wutuh apa anane. Aja nganti dadi gejegan ya Dimas, rembugan sing apik-apik. Oh sik, aku tak takon. Werkudara arep takon apa? Sing kanggonan Sembadra wis apa? Sing kanggonan Sembadra pun Kakang. Mestine sing mutusi perkara iki dudu kok Baladewa nanging kowe. Kowe ya klebu dulure tuwa. Saiki kowe tak tanting. Kira-kira nek Sembadra dirabe karo Burisrawa kuwi kowe mathuk apa ora? Werkudara, aja takon kaya mengkono iki mengko ndak ora prayoga kedadiane. Ora susah dadak walang ati, ora usah dadak wedi. Saiki kowe ngendika yen Sembadra didhawuhi karo Burisrawa kowe cocok apa ora? Werkudara, cocok ora? Werkudara, aku ora penak ngene bakal ngandhake perkara iki. Ora usah dadak ora kepenak. Ana ala becike, ana rekasane, ana tantrimane Baladewa. Aku sing bakal tanggung jawab. Lho, nek nitik Sembadra kuwi isih dadi garwaning Janaka, rak ya ora ketemu nalar to, wong ya durung pegatan kok dirabek karo wong lanang liya. Iki mengko rak kriwikan dadi grojogan. Wah, yen ngono kowe ora ikhlas. Aku ora ikhlas, sak temene lahir batin aku ora ikhlas. Tegese isih genep panca indriyamu. Isih genep penggali Kresna kakangku. Isih awas, isih minangka jatining Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang iso menggalih kanthi wening. Iya. Ya ming ratu sing arep ngrabekke wong di bojo sing wis winger kiblate. Wah, aduh meh adine ditinggal minggat karo bojone, arep dirabe karo wong liya. Apa kaya ngono kuwi pantes? Apa kaya ngono kuwi satrepe? Wah, nek cara aku ora bakal meneke Wara Sembadra. Yen dirabek karo Burisrawa ora jeneng bakal golek tentrem, nanging mung bakal golek saya rekoso uripe Sembadra. Mula yen nganti Sembadra diboyong marang negara Mandura dirabekke karo Burisrawa, yen Kresna kakangku ra iso wangsulan, aku sing bakal wangsulan. Tak wangsulane sapa sing arep boyong Wara Sembadra? Upama dadi dredah, rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Werkudara! Manus maning jajalan iblis lanat. Menungso ora tatanan. Ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngucap sapa wae sing arep mboyong Wara Sembadra marang negara Mandura bakal dirabek karo Burisrawa. Sing bakal nanggung perkarane Werkudara, rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Tegese kowe nantang karo aku. Iya. Kowe nantang karo aku.
Warani nantang aku ya wani. Upama kowe iso mikir nganggo nalar sing ganep, pikiran, etungan, gelar lan gulungan. Apa memper lan kowe iso nanggung Sembadra tentrem atine dhaup karo Brisrawa. Kowe iso nanggung Sembadra seneng atine dhaup karo Brisrawa. Yen Sembadra klakon dhaup karo Brisrawa mangsa kala tak itungi dina geneping 7 dina Sembadra ora seneng ana ratu tak gecek ndase. Gecek dasmu dengkulmu mlocot kowe. Manus maning jajalanan menungso ora tatanan. Ora ndek tata krama aku ki kadang itu kok dunake kaya ngono. Koko Prabu menika dipun rembaki ing sae. Wis ora peduli. Ora peduli. Iki perkaraning Baladewa. Sembadra kuwi adikku. Sembadra kuwi adikku sing duwe Purba Wasisa tumraping para Sembadra ki Baladewa. Sembadra ya adikku kuwi bojone Janaka. Aku ya duwe wenang tumraping para Sembadra. Ning aku kadang etus. Aku ya kadang etus. Wah, Abimanyu kuwi anakku. Abimanyu kuwi lair anake Janaka, batin anake Werkudara. Tegese aku ya duweni Sembadra. Sapa sing arep boyong wara Sembadra? Aku sing ora entuk. Yen kowe ora entuk apa kira-kira Werkudara wani nadhahi kridaning Baladewa? Wah, biyen ora wedi, saiki ora wedi. Saiki wani, biyen ya wani. Yen kowe arep gawa wara Sembadra, ayo langkauna dhisik bathange Werkudara. Lho, nantang karo Baladewa. Wis cetha nantang dadak lakon. Ayo lewani menyang ndi papaning wong Bandayuda. Wah, panus maning jajalan sekretane bawana. Yen ngono kowe wani karo Tamandra Prabu Baladewa. Keterangane aku iso ngalahke Werkudara kelakon mbayang wara Sembadra rabe karo Brisrawa. Nek ngendi papane wong neter kanthi dayan metu njaba ora minggat kak longgo alukara jebol dadamu kepluk rujak polo pecah ndasmu. Wah, rame. Kira-kira menang endi Kakang Udawa? Wah, nggih nek kula tetep menang rujak polo. Rujak rujak polo niku gedene ra jamak-jamak. Tutuke pisan bres ngono mesti tekaning pati. Nah, aku menang alugara. Ah, ngaten mawon. Sampeyan gadah harta pinten? Lho. Ibu dados kesetunggal. Kula wani ngloroni. Patih nek senengane ngabotoan. Wah, aja kakean gunem tanpa guna. Ora rampung nek kene dirampungke ning jaba. Ayo, ora metu glandang kula gandeng ati Koko Prabu Werkudara. Sampun ngados. Koko Prabu sareh. Kula aturi nyiram mawitirtaning kesabaran. Sareh. Apa dianggep aku wedi karo Werkudara? Wis cetha kalah dhisik tekane karo pun Kakang. Lah kok dadi ngesuk-esuk karo Baladewa. Sembadra tak gawa ning negara Ngastina malah dhewe arep gawa Sembadra marang negara Ngamarta karepe piye? Inggih, mangke kula ngembadhi kerembak kaliyan Werkudara. Nanging kula aturi sareh, kula aturi sabar. Sabar ginakaken kesabaran. Sabar. Yo, Werkudara. Nggih. Aja kaya ngono to, Dimas. Iki perkara iso dirembug sing apik-apik. Wah, ora pisan ora pindho. Apa sing galak ming dheke dhewe. Wah, dumeh galak kok njur ngasake sapa-sapa digalaki, sapa-sapa digalaki. Galaki kok Werkudara ngutik-utik macan turu mbebeda singa barong. Wah, genah. Ngutik-utik kok macan. Kula menika kulina ngutik-utik ning dudu macan. Kakang Udawa iki mbaya meneng dhisik. Udawa, wonten dawuh. Kowe anggere isih sambung rembug tak bandem treklek raimu. Tak bandem trumpah. Iki istaken dawuh. Wah, apa dikira aku wedi? Apa dikira aku kalah? Wis wani nantang kok dicandhet karo adine lanang. Mandhek ora sida perang. Nek aku isin pasewakan biyaine semene akeh wis do ngerti nek Baladewa nantang Werkudara. Bareng kresnane muni kon sareh kok meneng tegese wani ming angas. Ora wani tenan.
Ela wancen wani tenan metu njaba. Weh, lah dalange Koko Prabu. Kok Werkudara wis to, Werkudara wis. Wah, Wis. Wis sareh. Ki sing di Purbawayasa Sembadra kuwi aku. Ora usah dadak padha cemongol-congol kepengin boyong Sembadra. Nek aku ora ngentukke arep ngopo? Iki ning Ndorowati sing duwe Purbawayasa kuwi aku. Arep diboyong Koko Prabu arep diboyong Werkudara kae nek aku ora ngeparengake ora do sida boyong kabeh. Ngerti ora? yo. Aku ngerti. Lan aku njunjung marang Kresna kakangku minangka Ratu Ndorowati. Nek aku njaluk kowe sing adil. Adil piye? Aja pilih sik. Aja pilih sik perkara piye? Aku njaluk dumeh Baladewa dulurmu lanang. Aku Pandhawa ora ana sambung getih karo kowe, sing manjing dadi sedulur. Aja mbok botke Baladewa. Janji nek botke Baladewa aja takon dosa, ketok Ratu Ndorowati ora adil. Wah, dak kabeh. Kula njagoi jenengan lho Den, mboten ditaidak. Kabeh aida-aida. Waduh cilaka. Wah, le nancepke rong suwe didak-idak. Ora tukul. Kakang Udawa, mboyo ora sembrun. Udawa, Iki sinuwun. aku yang bakal mutusi perkara iki. Aku sing bakal mutusi perkara iki. Gage mutusana. Aku sing bakal mutusi saiki ngene bae. Ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Koko Prabu, Nggih. menawi Koko Prabu kepengin boyong Sembadra badhe kadhaupaken kaliyan Bresrawa. Ya, Monggo Koko Prabu nalika semanten ingkang dawuh Yai Prabu Duryudana. ing nampa penangise Bresrawa wekasan Yai Prabu Duryudana dawuh karo aku supaya boyong Wara Sembadra. Werkudara sing dawuh sapa? Barep kakangku sing dawuh. Lah iki ngene. Supaya aja nganti dadi dardah saiki ngene. Sing padha ngarepake Sembadra kudu rawuh dhewe menyang papan kene. Tegese yen Koko Prabu Baladewa menika ingkang ngutus Yai Prabu Duryudana inggih Yai Prabu Ngastina ingkang krawuh piyambak wonten Ndorowati. Yen Werkudara sing ngutus ya kuwi Yayi Puntadewa, ya Yayi Puntadewa sing kudu tekan kene. Lho, dadi kudu tekan kene dhewe-dhewe. Kudu tekan kene dhewe. Iya, aku njaluk kaya ngono Werkudara. Wah, njaluk pamit Kresna Kakang. Ngandel ora? Mboten. Menang jago kula. Sampeyan kalah lho. Iki ngopo ta iki? Patih kok senengane ngabotoan ora? Nggih gayeng-gayeng supaya mboten ngantuk. Setyaki Wonten dawuh. Werkudara iki nek karo Koko Prabu kaya ngono. Satur sakundul datun jeluk saking dampar kencana kedampit gambaran gading. Kadhangen sangganing Pramban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping-ampil upacaraning keprabon. Kawis saking Mandra tindaknya Sri Narana lamun katiron saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.